Ya, bojo galak. OMG. Yo, mainkan. Wes nasib ku tuh koyo ngene. Rasa didekan. Duwe bojo ketem propok seneng murid omongane sengat aku duta trimo bojoku pancen kalah saben rasane rakayu goyang ngero oh ye yeah. Rasane bojoku sing ra tau perhatianku nanging piye Mas, bojoku nak sing ganteng ora, Mas? Hah? Ganteng lho ya. Aja anake bojoku lho. Hah? Wong ana tahe kebone gedhi ngene kok mos ora ganteng. Sing paling sing paling ganteng sing endi? Sing endi? Selak yo ndodok bareng. Mimi. Ora, ana sing tiba. Ana sing tiba. Sing tiba apa? Wis tak jipo, wis tak jipo tak kimba. Lah kok njaluk Mimi. Ora, aja. Aku rung ngelak. Ora ngelak. Lah sing mburi Mimi gedhi. Iya. Kecilik. Lah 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 lah. Iki iso nyanyi bareng ora, Mas? Bisa nyanyi bareng enggak? Iso. Terang ora? Bisa ya? Kuwati lakoni, ngono ya? Bisa ya? Bisa. Tenang. Tenang. Pak D sakit batang Pak D. Iki ora meyakinkan rupane kok ngene iki. Halo, malu, malu. Iya. Ngene iki ora meyakinkan ngene iki. Iki gembreget kok. Masa Pak D ngerti bojoku galak barang? Ya. Lah, lah, lah. Malah diolehno. Oh, koyo aku ngene iki. Ya ambruk. Gemes aku. Yuk bareng-bareng. Sepira, Mas? Kuat. Kuat. Yang rak.
Ririn kecil, tekan kamu. Matur nuwun, matur nuwun.